Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten maknya hari ini libur. Aku apa ning kantor polisi. Enak apa ayo? Anu Pak, aku kok menawa mesti gawa polisi. Mergake apa? Wong aku ki sakmene tuwekku kan kowe barang yo ora ro. Nek sepeda motor kuwi pajeke setahun, mae ora dong. Wong tare yo ora tau duwe sepeda motor jiyo lagi iki aku juga roh tak delok nomere wis setahun punjul sakulan kaya apa kaya dinale iya lah wong aku ki yo ora roh yo guys yo lagi sama umur-umur duwe sepeda motor dadine yo ora roh nek sepeda motor ki pajeke setahun aku tak kira ki 5 tahun mae yo ora roh yo diawali dengan 1, 2, 3, 4 glowing. Aku engko nek diseneni polisi ya menengae ya Pak ya. Muga-muga ya ora diseneni, engko mbayare pira ya ora ro sing penting awake dhewe mangkat. Iki critane aku ya ora nduk ndredeg Pak, mong sampe tuwekku ora tau ning kantor polisi. Iki kok ngurus layang SIM, ngurus layang apa nek arane mbayar pajak motor. Iya, ndang nganggo. Iki ditero karo Mas Wawan Bohe Pak aku. Muga-muga aku kok gak ndredeg nek ning kono. Nek ning ratane tek petuk polisi ra ndredeg, lha kuwi koko mesti ditakoki ngene-ngene. Aku koko ya muga-muga ra ndredeg ngene. Ya wis, aku tak mangkat iki mumpung isuk, jame wis jam 09.00 luweh. Iki kantor polisi ning Samsat anding nglaju ngono jerine mang. Aku takok wong, Pak Lurah ya ngendari ngono. Ya wis, aku tak mangkat iki karo Wawan. Muga-muga kok ndak mulih. Gue tas iki aku berarti tas ada blonjo. Ya we Pak aku tak budal ya. Iya. Salim. Salim, wes mangkat Pak. Iya. Oke, Pak ini tekan sangkar. Masa umur-umur lagi iki Pak ini sangkar tadi. Lagi pun juga tak kok karo wong pegang di kono. Ya montare bahasa. Yo kuwi. Sik. Ana. Ora tau kang yo tak tau. Iki ya. Kendek rono. Iki. Iki. Kuwi ala dik iki lha iki yo. Makane iki mlebu ning Samsat iki. Ini Samsat itu yang ngurus apa yang raro mati. Dia lagi seumurnya nanti. Itu gede. So, bene. Ini kamu bayar apa-apa. Berarti dikongkan ya. Samsat ini. Mas aku tau. Di kantor polisi. Oh, raro. Itu raro. Hmm. Aneh lu tuh. Iya. Ini ruang. Ini ruang. Penantian ini. Itu ini. Sampai ke rumah jam 2. Guys, disambung sampai nanti ya. Soalnya ujian antri. Oke, guys, hari ini selesai sudah mae. Jebule iki nek bayar iki kok yo mek nayo ngono ya. Tak kira iki bayare susah. Yo sak umur-umur lagi iki mae nduwe sepeda motor iso bayar cakep. Ora usah nganggo santap keliling ning kene yo iso. Iki mang layange yo enek loro yo, Mas. Iki layange dhewe. Iki satu. Sing awak nggo ndi, Mas? Singki. Ya wis, Mas Dra, sudah Mas. Loh, lha kok tek nganggo plat apa anu? Plat motor. Mas, sing dimaksud apa Samsati artine apa le, Mas? Gara. Maksudnya piye? Yo maksudnya singkatane Samsati apa ngono? Samsat. Oh, alah yo bener mak ini jero mang. Sing dimaksud Samsat ki Samsat Satlantas
Sepur les Bluru ngene pokoke wilayah Sepur. Ya wis ayo mulih iki kok ora e ning kene wis matur nuwun. Tak kira nek bayar ngene iki ning kantor polisi Mas aku ya ora dong. Ayo mulih montore nggo ndi Mas? Ayo. Mas aku ki mang enek mencapai 500 dan nek sakmono aku rak klenger aku ngono. Dadak jebule mek 229. Alhamdulillah sisane kena nggo ngene. Ci. Ki wis lek pateni. Wah, sapare kok mangan lek iki. Mangan apa, Mas? Oh. Ki? Hei, motornya kaya lho. Lah wong nyedak tok ora demek lho, Pak. Halo salam Pak Sapa, anu ki ya, tukang pasar di sini. Sehat. Pak, aku mah urung takok sampean. Sing dimaksud samsat iki anu singkatane apa, Pak? Samsat. Halo. Aku nek iso motor tak dono, Pak, wong aku ora sekolah. Ayo, cukup sampai nanti. Dilanjut ki mah aku. Ya, sampai metu plaza, guys. Sampai lampu merah. Ini karo Mas Wawan ora nggo helm lali. Motor Honda yang gini, Pak. Halo. Iya. Ya. Pemirsa ya, tak cukupi semene kontennya dino iki. Nek aku wis bar bayar pajak motor kena denda mangi ya alhamdulillah. Anu pemirsa, nek bayar ora ning kantor polisi, maknya ning bayar ning Sansat. Maksudnya Sansat ki lho kan yo ora kantor polisi, maksudnya Sansat mang artine piye ya aku kok lali. Satrantas Polres Cepu ngono Sansat diwaca ngono ora ning kantor polisi mae salah alamat soalnya aku yo ning rono ra sida takok karo Pak Jun pedo Pak Jun alah berarti Sansat iki Satrantas Polres Cepu ngono yo kantor polisi tapi khusus kanggo bayar pajak ora kantor polisi sing kanggo urusan wong-wong ngono ki pemirsa ya wis tak cukupi semene kontenku dina iki nek tutur kata sing kleru ngene kleru aku mohon maaf. Salam karo membrane ndi ae yo luar negeri maupun dalam negeri.
iki mang wis bar bayar pajak sepeda motor wong tare mak iki sakmene tuweke ya lagi umur-umur lagi iki iso tuku sepeda motor ya pajake kira-kira tak kira kaya bayari 5 tahun pisan karo pasang plat ngono ya gak ro ya takok wong tare wong raro ki ya takok ususe ngono dadine ya ora paham tak kira kaya coblosan presiden 5 tahun pisan oh ya wis ngonae merga iki mak ya sawan aku ya tak goreng kerupuk mang kerupuke teko golek kayu sik kayu obong kono ning alas kono maksudnya ning rowo-rowo bar banjir dek sore banyak kali ini peres ya wis ngonae salam seger waras kabeh karo mambir kuning diai muga-muga selamat rene alangan popo cukup sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh berjumpa lagi di konten mak yang berikutnya wassalam.